Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik neh nang omahe Mak Min. Bocah kae bolang apa ya? Iki sing digawe esuk 200 jare embes yo. Kupusnya lagi sama pendet kok kupusnya. Duh, kalau ini gitu cuma 4 tok di luar ini kupusnya. Ben, ini sapi ini. Iki bumile. Apa sore kok apa? Ora duwe kuyah Enggak yo ngono. Wah, cilik olah kumek Mas Likan yo geli sing ngono. Ya Allah, sampah. Apa? Mak Nidis. Nggo dekan kono kek ana ijaki dikon nggo mulai kabeh mot mek sik diijir kabeh. Sengker ijo, sengker kuning. Loh, ngerti so. Ndak pikir tamane. Ora kang. Mampu aku. Halo guys, nolak guys. Oh, halo, ha. Halo ha. Oh ha. King terang belanjane. Taruh situ aja. Kok iso tok kene lek, Tre? Apa benenge? Ora tau tok pulang nek ora kenal kowe. Tau kowe. Dia nek ora kenal. Bane dia iki mang tak kudu. Bareng demo ora kamu. Kak kamu dhewe yang bisa. Kono nggowo motor. Bareng ngene mulya barang. Gua mantan nek wakil iki. Mendino Berapa? Piro taune? Tak salini. Gak usah. Sesuai Anu nek sebar balikno. Heeh. Makasih, Bos. Kok yang gereso. Hei. Napa ya? Metananya. Belah apa? Belah. Esok masa saiki. Ngono ki apa, Mbak? Wong ono ya wangi kesel kok. Saya akeh, Mbak ya, sesuk neh lho. Jolali ya. Mbak dewasa. Halo, guys. Modelik lho beto semut. Sesuk karek ge kolak. Welike. Ya satu kok ocek-ocek to ra iki. Wow. Gampang Gampang. madono kene lho. Ini yo ocek-ocek teh. Mama, Pak. Wes makasih ya, Lek ya. Oke, aku tak ngetro ning mulya. Iki wong iki kecil. Halo sayang. Iki putune sing Iki putune. ngarepan. Ayo taman dino. Ora mandila ya, Kak. Garap nanti saiki. Kurang adus. Oh, banduse. Putune. Rene lho apa ndi? Oh, banduse, Cah. Mama apa iku? Mama apa? Oh. Dino lagi tak salini banyune. Ayo unboxing. Timun tok, Mak. Ana le? Bimbing. Iya, Mak. Iku lho. Benak. Oke. Oleh tuku oleh jare tukang piro, Mas? Ya iya maksudnya kan saiki iku wis dadi sak mbrak lah pokoke. Jeruk apa, Mak iki? Bali. Adoe toh. Wis asoknya lah nang kono untuk nonton. Kan nyateng iku lho. Baca. Aku sih dengar. Kamu ingin berjanji kayaknya regane kira mak 35. Masa Allah. Seribu nah ya pun naik tak turutin ayo. Di sini tangan ya ora kok, Mak. Abing kok, Mak. Koren 35 abing gambon. Iki tolongnya negara kamu ngono memang. Nggih. Iki kalau kependemi. Nah, masa waktu enggak oleh ki asal nembus itu. Iku piro? Itu
Mbok sitok malah Kok iya? Iki apa sih? Asam cilik oh gede. Nek gede-gede ini kok talimu iso ke Iki apa, Mak? temulawak. Kok digoleki kok gak nane goleki. Apa kok? Rujak iki lak rago kebu yo, Bi. Enggak to. Ora denger. Iku lho. Kates, wis Nang kates. apa kata. Nek kendang kali kebu ireng. Ngeri lek kita. Kok kayak gula. Lah nggih, sangat mau bae Pak. Nek itu tak golek nang gege cepetan. Ora butuh kok tekan cepetan. Kates apa kates nyengat yo, Mak. Kates sapa seperti kok. Samuji. Ngamuk umur. Pada guru lek mangan. Yo mbek peneman to ora. Kali perlu Apa iki? Pelem apa, Mak? Iki belum kuweni. Pakel. Kuweni uang. Kok siji kuwi? Jadi kok Koange. Jadi kok loro. Peleme kok Siji ngono kok. tak tulis loro ngono. Cak-cak ngono kok. Cak ndak mampu. Jare padha wae bener kuwi ditukok sitok tok. Wong tak kon Yo iki. nek pakai loro kuweni loro mau nek kok. David buka kok kono David. Ana Iki waktu Aku rem depan kok. Iki Pakai tok, guys. ngono kok tak kali pati iki. Suwek gak wis le. ora pas itu. Mambu. Engko iki tiba cacah iki ya wis mergi le. Simon. Timun krai. No. Tak buka sih kan. Maksudku bak lah no ya. Hah? Iya mbok kono sih. Ana-ana ya. Kabeh. Rakamat iki kene lho. Pokokan ra oleh. Kopi rek. Ora kamu ae pelanggaran. Pelanggaran pisan pelanggaran. Aku nih. TikTok mono. TikTok ra oleh. Wah, ngonoan lagi yo. Caca ki le bedino ke buku mangke nek kuburan gede. Sapa? Caca ku iki gupong iki lho. Lho nganggep ni le 200 yo bedino live lah. Ora pas ora Bimbingnya dhewe. tembok tapi Oh. dan kamar. Bimbingnya keluar. Ini kini pindah kamera belakang piye, Pit? Enak. Kak yo. Kadung ngarep. Wah, mulus-mulus Kraine. Engko aku iki kayak ning ndi? Wis bengkoange, guys. Tuh. Ku tanggung. Saya beli mana napute, aku nggak lali. Nah iya, Nah, pemek delima, guys. Ora nyetet lah gene, wong bukan nyetet. Pira, Mak? Loro iki. Yo telu. Iya, sekondok mateng. Gak ono. Blimbingem kuwi gak bersih. Kuwi kuning-kuning ngono kok. Tuh, kuning. Ki mae, ini tepat jamu ini malah apa ya? tukang masak seger iki. Ki bahane. Ndi mang, Mak? Kalau kependeme kae leh. Iya guys. Ki bumile cantik. Telo, guys. Oh. Halo. Ini kok dawa-dawa ya. Ini Iki apa ente? Ini kene jenenge talas. Ayo. Nek gone apa, guys? Ngono lho. Iku gembili. Nek gone apa, guys? Kiwi Kalau kuwi. Ini sak gedene sak meneh.
Enggak karuan. Gak cocok di YouTuber. Iki mae ngocok ya Iki apa mak? ngocok Brambang ki jagane dinggo sesuk. Mak kowe urung teko ki, guys. Tukang goreng-goreng. Tukang masak. Iki serbaguna iki. Ki anake Joko neh teko. Namangan toh namangan. Kopi ra dinggo ya disantelno kono gak apik. Dari kok Kok pasan nang iki nek piye? glorarana HP-ne gak jeblok lah itu. Mono yo ora patah nggone kok. Pirang durasi ngono wae lho sak titik dudu-dudu. Coba gengi tak upload mlebu tok, Mak. Wong mak dame sih setengah jam nek mak dame. Nek wong-wong kor 14 menit ya Pak Sumini. Oh, Dika takon marai ora gelem kok. Kowe nak tuku tripod coba nek Iya. ambek masak. Nek ndek dhuwit tak tuku. Iki gedangnya cemanta gas dulangan bayi iki. Ora dilembut matang sik. Wis mateng, kedisikan codot. Iki engko pe mek godhong kae, melok nggone godhonge Mbah Sapi. Apa nempel. Jaluk tanggane ora apa-apa. Wong ning desa. Kabeh jalukan. Oh, kuwi wae. Sampe nek an dinggo dijaluk ya ora apa-apa, paling bahayai dieno. Duh. Wong kau kan mbok syuting ya. Aja ketokno wong iki. Hah? Ya sapa Mak? Iki Pak Dene sing digawe. Iku gedangnya ora mateng ngono kuwi. Sesuk bukae. Kurang apa ada pikirane kae? Waktu berkeliling. Minggu sore. Ya ben ra disalahno yo, guys. Tak cantal opo iki kok. Aku sing guys. Kowe tapi gedeman ae. Jajal. Bumile jongane kene sajane gotong dingklek. Tak gotongno dingklek. Tenan ketangku. Nggih. Tak. Waktu berkeliling. Iya. Engko mates jare ra iso ngadeg. Mak Ya nang kono aku iso Iki glatine. Seliane, masa tungka kabeh? Ya aku cuma nunggu. Harapan sih. Oh, pindah tempat. Mana sablak. Kopi dingklek kak ra kapah Nggih. nang Tak golek kok, Mbak. Ini hari-hari sesuk, guys. Pembecek. Cuman terus lho kuwi. GP ora kan. Tok anak medok ngono. Awak kuwi gak apa-apa. Pakai tangan. Lah ya maksudnya tok kene iki gak nyaut keling-kelingan medoke. Kok tak pasang lo kan? Wong iki masang rene. Jane aja sibuk dindari kaner lah paling kok nang engko rene. Mama aneh wong apa jajan dipine di kuwi ning otomatis rambut celuk aku kok ngono kae. Bengi-bengi. Nek bujat ya. Iya, Mak. Salah siji bujat ngono kuwi mana kabeh error, Mak. Ono ra kena. Aku yo ra dari ora aku kena pelakane. Yo lek foto kabeh yo ra kena nanti. Ora usah dihindari, Mas. Saya kan dicek wis kok komputere toko dis ketok. Ayo dicelokno kek ngene ora saya perene kok ora. Mungkin bos sing mbak sapa sing bujat ngono kuwi. Wae ku yo kami mbok apa kek nang iki.
Wis pirang menit ora cukup sekian Mbak Salam sesuk neh. Wes iki wis 5 menit tok. Masih 5. Bukan mang yakin ya. Cukup sampai ini ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.